Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula parek Pangeran sedanten, ulama parek Pangeran niku nomor siji baru kayak mikir. Nah, ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampean tambah utangnya akeh, ibadah jos tenan. Soalnya kalah nambah ibadah sampean. Jadi mikir itu gini nggih. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawuhe Pangeran, kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan. Kita balik malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim, falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, Bayo Fir'aun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan, nyawamu pe mati ya merusut ngono ae. Nek mestine ke kondang tarik apa? Kembali tarji'unaha in kuntum shadiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan, yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu, kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu, kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu. Punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya, misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kowe jadi sugih, jadi kepleset, terus macam-macam lah. Lha iku Quran nak nggo jelek manusa seperti falaula in kuntum khaira madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya, kata Allah, dan kamu penguasa, ya sudah, nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane Pangeran nggih wau delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno wis paling ekstrim memang Allah nggawe nyamuk. Nyamuk iku wis cilik, jadi organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilike. Dadi nyamuk tok wis cilik, ijek duwe organ tubuh duwe urat. Lah urate iku jek kuman. Terus Pangeran oleh gawe kuman niku piye carane? Wah itu kan mau ndak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah iku wis ra mutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kowe ibadah ratusan tahun mau kepengin mlebu swarga, itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu Gusti kula teng donya wis melarat, bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang ben wong nyebut Pangeran secara benar mergo diwarai calane eling Pangeran koyok sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. So, akhir ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduane Rasulullah. Orang sholat kayak panduane Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60 tahun. Nah, kalau satu hari berapa detik? Ini macam-macam be ulama. Sampai kiai ini be Anan Mustafa susah. Ini susah, tapi ya gak apa-apa sus. Kulo nganti saya kira di WA, sebelum Mustafa di WA ketun kulo. Pasti kalau sufi ku apa anut Mustafa, jebule saiki dekne dhewe wah nyoro ya. Ya wis kapan awak tak duwe Mas ben. Aduh matekno wong. Iki min asratis saah no. Alamat ya apa? Apa? Naruhnya wis beling, raine beling pantes duwe. Jadi ben ngono Pangeran yo ora kalem rahmate mus tenang ae gak apa-apa sing. Engko tak laporno, mboten napa-napa Gusti. Suka nggih boten, kiai nggih boten wis pokoke. Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai piye cilik. Tetep kudu soleh, rezeki rapati lancar. Suara. Berarti kiai gede wae enak, rezekine akeh. Tapi ning dunya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu eling dawuhe bapak. Termasuk dawuhe bapak paling saya kenang tuh begini. Kula eling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Mboten wali bahasa Arab. Paling jadi wali, terkenal wali, paling wong sowan, salam templek, ngekei dhuwit terus wis ya. Untungnya apa Islam? Tapi nek dadi ahli fikih, wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya, itu sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan, nyalami templek, buka toko, salam templek, terus sowan, sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dek nih. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara dohir keramat. Pengaruhnya gede iki sing gede sing pidol iki sing. Nah, itu kalau dia wali betul indah pasti risi. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam pasti risi kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya gak risi, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risi. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu tapi dia wali betul lu nangis tenan. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih yang mulang fikih, dikasihkan kiai sing bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngidmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul malah kumoluhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan. Bagaimana calonan presiden ya gagian kan kejugeman wali ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini, tawaf itu 7 kali putaran, jailan al-baita an yasari, posisi Ka'bah harus samping apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak, nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat, jangan-jangan kamu nginjek apa asasul Ka'bah, apa itu pondasi Ka'bah, sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke Marwah terhitung 1, Marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan ben dadi DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak? Woi, tak lawan tenan. Indonesia ini kuja ada orang ajar itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nah wali betul pasti risi, kalau wali betul pasti risi. Hanya risi terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Mbah Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya emang misanan sama mbah saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Sugiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku dah kepali paling wong sowan nggawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami templek wong ora gratisan. Kok kowe salam templek kan kurang ajar. Salam templek sak juta 2 juta. Nek menawa syafaati Gus Bam di swarga sak juta jaluk swarga. Aneh-aneh. Asline medhit sak juta kok nggo bayar apa? Tapi ya lumayan seneng kiai ngono, tapi ya ora. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami templek cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran. Mulane kula niku sampai ulama terutama kiai fikih sing ikhlas lebih. Niku seneng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah kiai itu diwarai. Meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwis pun dituwil pun ana dering apa HP, goleki HP terus diangkat soli dicaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Jawa ngerti nak salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkipe. Ora paham kok bener, saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mutadak tak khubar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati ya rafa wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Tak wanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdu te puji. Kan normal alhamdu rafa mergo mubtada muakhir. Sifate alhamdu mil'u samawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil'u rafa karena sifatnya alhamdu, as-samawati jar karena mudhof ila. Terus wa mil'ul ardi rafa karena ataf, wa mil'ul ardi ardi jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika wong Indonesia sholat wong Arab kagum, ini ndak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih, mereka rofa nasabnya bener. Padahal mulai cilik nak salah diduduk guru. Nak ngaji ini musola agar salah Indonesia diduduk. Jajal lah, Rabbana lakal hamdu mil ism. Goblok milu. Mesti gue agar gurune kayak gurune dhewe ya ora nahwune. Gurune ku ya ora iso, tapi anut gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum itu. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza, di Golan, di ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Walah. Buareng sholat, sing wong Jawa itu ngimami. Allahu Akbar ya. Allahu ne rofa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdu kabira itu bener nasab mung dadi maf'ul mutlak. Bener kabeh. Rabbi ufirli warhamni wajburni. Dicucuk. Masya Allah anta fasih fasih maksud bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan pancen mulai cilik apalan. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alaika ayyuhan nabi bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alaika majrure ala, ka iku mabni. Ayyuhan nabiyyu munada mufrad, ayyuhan nabiyyu rafa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fasih. Idhofa mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman kecil salah wa rahmatullahi, goblok wa rahmatullahi kan. Wah kira wapal tenan. Ya ora roh nak butuh villager gurune ya ora roh. Masya Allah bodoh kok barokah ngono iku saking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib wong Arab nganti guri. Bener kabeh. Ora iso nek wong. Low battery, please charge. Semua wis ora salat terus angkat telepon jare soli jare piye karo Allah Karim sematen wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam lho, bayangno apa? Salate, tawafe karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik kaji Indonesia. Ono 6 bulan. Tahun ya. Wong paling giyoblek wis pinter iku. Iku kok Kemenak ono, kok KBIH ono, kok kiai kultural yo. Ono suarane ngantemi setan ya dilatih. Yo nak ngantem ngene cung yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ono tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujudno tenan jam 2:30 dipraktekno tenan. Ngantem pertama nih jam 2:30 wis bener kabeh. Nah, sampean arep kaji dunia nyuwun sewu sandal diantemno jam diantemno. Kayak Indonesia jelas, syarat yang dilempar, syarat kesekian kaunul marmi hajaron yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal, apalagi pakai dolar diulang. Peracetan dalam dolar, wah senengen nih. Itu jelas nih nggone takrib yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. Wa ayu hajarin kada wa kada sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Muzdalifah. Itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun, ora pinter ya. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kaku ati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali, jebule nggo cadangan. Wah, pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan. Jadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Jadi serang arah salah. Lho kok bolak-balik haji, tawaf, jare ketua apa? Regune, iku tawaf wis ping 7. Jare ibu-ibu ning gurine niku jare lagi ping 6, bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhire rombongan iku mamang kabeh. Nah cara fikih kan ngambil al-aqal, 7 ben 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu, kok sampean ora percaya kula? Lho bukaan, bareng dibuka apa? Doa putaran ketujuh. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane opo? Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora ndonga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Terus tak takoki, Pak, iku ono kitabe ora Gus butuhe iku ben ra lali. Lah sing bantah kok pinter cah wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6. Wah, matene wong. Dadi karet versus doa. Wah, matene wong. Liyane ditakoki, duka, Pak, wae kula melok. Nah, akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nek wong alim kan ketara ning ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhirnya mulai takon, "Mun Bapak, wae terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih kon milih alaqol apa? 6 apa 7 ya milih 6, tapi aja arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kelas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4, pengkaretannya pasti tidak. Akhirnya sing mutawife tak omongi ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan. Yo gitu. Lempire kan bukaane sitok-sitok kan iso ae apa? Langsung loro. Semenjak iku dene, nak ngono iku Gus bahaya lempiran. Bahaya nak misale kowe kesusu buka terus kok 3 piye. Misalnya kelet toh. Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Balang jumrah yang ngono, watu wis diitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lali lah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Kok seri kedua digowo. Wong liya kok ora. Balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa Low battery, please charge. Mau mesti larang kok gak sah lho dadi. Mulane medhit yo ana barokah ya mergo eman nak ras sah kan bayar. Ayo wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasa gak bayar rasa wis. Malah Indonesia ku lucu, kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat, wong rasa ra apa-apa ora bayar ae. Tapi nak haji bayar. Mulane apa salat itu berubah ya, ben rondo ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat bisa niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene 0. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang sitok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawi ditutono doa putaran ke-7. Lho Gus dongaku wis tok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yo mikir, Pak. Akhirnya ya, dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji padha ae kan ngono wae. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu imam. Yo dijiwai. Tapi nek mutawif kan keseringan. Wong tawono mutawif tak takoki, tapi iki rahasia, tapi tak omongno. Tak omong ngene. Pak, kowe udah kaji tenan, jawabe lucu. Gak, Gus, gak kaji, kuwi ritual. Tak takoki, kena apa ora kaji? Ku kesel lho, Gus, nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif kan sudah bertahun-tahun jadi mutawif, ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji, tapi dia ada niat kaji. Tapi kadang kalau adus kesel sabu dari. Tapi rahasia, tapi lah omong. Tapi tidak semuanya. Tapi ada banyak tak tanya jawabnya gitu. Oh, capek loh. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dia ceroboh itu tinggi sekali wong. Kelakuane ngono maksudnya iki angel teman terang-terang. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak mbok takoki ya milih fikih, cara fikih anak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain gak debat, yang lain gak duwe ingatan. Ono sing nganggo Ka'bah nangis, ya Allah, nusul aku ora roh ping 6 7 iku. Moe menang kalah nangis, ro Ka'bah nangis, malah repot meneh ngajak wong iki wis. Menangis utange mbok didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi, semuanya tertata. Loh, saya itu sampai bosen ono takok haji. Karena saking, tapi ya seneng, kalau tetap seneng karena itu ilmu. Ono terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa? Indonesia. Karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan al-jam'u bainal laili wan nahar, roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener mu'dhamul lail, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah, luar biasa. Karena tadi manasik kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponakan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masya Allah tenan. Sampai wasiat sing ora penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Wis wangking wis masya Allah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabe. Lho ora ono kaji lomo kok Indonesia, mergo diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan. Pokoke macem-macem. Akhirnya agar ono wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real kuwi. Iya kuwi Indonesia tok. Lecos wae napa? Jadi masya Allah tenan Indonesia. Nah itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah 60 tahun kowe mau iktikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nek wakaf tanah nyilai tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah-Ka'bah digawe tenan. Sak multazame sak opo diwarai detail. Wis koyo latihan militer tenan, detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijri Ismail diterangno, Bu ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mlusuk jero Ka'bah. Mergo Hijr Ismail iku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijr Ismail. Wah itu nggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail sedetail-detailnya. Wes mutawife ngerangno, Kemenag ngerangno, kiai tanggane ngerangno. Wes ngono diomongi. Eman Bu ya wis bayar larang gak sah. Lha iku sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku.